Elik lah, sing penting suarane mak. Alah, dul. Jembul gunanku jajal pe tak sumat. Alah, dul, suarane ora dumuka. Sikil. Ati lagu elik, jajal lah ganti lagu. Alah repot ae. Aku janjane mau sombong. Tapi piye nae? Ayo kill jebul yo. Yo. Nah, dek tak tahu. Hei, disini semua teh, mau bedo dungu. Oke, oke. Yo. Battle piye? Ngono ku dak dol apa oleh tro. Mbok yo siji-siji battle ngono. Orang paling meriyek ngono ateke rasa pore. Janjane yo ngono, karuan battle. Sing dungu sing banter gone sapa? Setuju, mending kalau ngono ae. Dul. Apa dul? Wong-wong meh dul ngejak battle. Ayo mangkat to. Battle wae. Sherlock. Cakek ini bisa battle. Orang mundur blas, enteni. Temenlah aku, orang mundur blas, ayo. Gila dul, arek to nantang battle, mbah kok urung do teko. Risik, iki lah aku wis nek kene wis ready. Ayo. Se. Dul se siji ndi? Dul apa jastra le suwene ra teko-teko. Ora bodi suwene rasa kore, arek ngajak battle. Se, aku melu. Oke, ana suwene. Ana sik iki wae. Wani iki. Jajane ku pamsan ora leh tro iku lho midulung ku ale. Iya re. Sesek tak walike. Ayo kan persiapan. Ayo. Ya. Ayo battle tapi ada juri nih ga. Kudune. Coba ya di sebelah kiri. Alah tro ora ana suarane. Ora dungu kok sikil. Isilem goblok. Alah tro ora dungu suarane. Dul, mesti menang. Ayo diatasi nganggo sone dhewe yo. Oke. Oke, let's go. Lapo ke kutro kok malah melu joget? Salah ino. Belum tahu dia. Sang bocil official.